game, mangan, turu, melekan. Ya ngopo, Pak? Ora apa-apa itu pada nganggur, ini main game. Ya aja ngono ah. Golek gawean kono. Kira isin karo kanca-kancamu sudah sukses. Masamu iku golek gawean iku penakno, Pak. Saiki ku angel gawean. Aja ngomong angel dhisik nek durung dicoba. Kabeh kono dalane nang. Dikandani wong tua kok madoni terus. Lah iya, Bu. Anakmu ora di sopan santun blas ya. Tak mikir. Nang jadi anak iku berbakti karo wong tua. Aja ngadoni karo wong tuamu terus. Apa kedelungi dadi wira sableng. Kok ora sableng, Bu? Mari bunda masukku. Dirungokno omongan ibumu iku. Sok ngomong kok. Sambil kerjaan nanti tau, Pak, Bu. Wis saya melu aku. Tak sedulan HP terus. Wis patene HP-mu. Sayo ta. Lagi tak mau kancane bapak. Sokor TV untuk kerjaan. Yuk. Ya wis, Bu, tak komen dhisik ya. Iya Pak, saya hati-hati ya Pak ya. Tak ngetokno anakmu istirahat dhewe iki lho nang kerja. Sekarang nang melu Pak Amu. Wis, komen dhisik ya. Komen dhisik. Assalamualaikum. Pengen ndi lah, Pak? Ayo melu aku kok. Takon ae. Ayo tah cepet kok. Ya yo. Ini dulu. Dulu. Serem kapok. Ayo. Nolong. Ya. Kang Cumi. Kenal aku Tara. Loh, Kang Kepor, ono apa dengare mini? Wis kenal iki sik, Leprak. Ya. Oke. Ini lho Kang, kadang. Anak iki kan durung di kerjaan. Nah, tak kon ajar nata karo awakmu. Oleh ta ora? Aku ya oleh mula. Seneng aku nang cah nonoman gelem natang iki. Piye iki gelem ta ora? Mau nom-noman nek nata apa? Yo aja ngono nang. Dek cah nom rak gelem nata terus sing terusno karyang iki sapa? Sampai anu, Pak. Aku wis tuwa nang, kowe sing enom. Ini sekandani aja madoni. Nek ora awake dhewe sing jaga budaya iki sapa? Rungokno bapakmu. Nang. Bener bapakmu iki nang. Ukiran nek Jepara wis ketok moto sepi. Ya ta ora? Pemerintah wis ora iso dicagerke. Wis ora ana peduline karo pemahat. Pak. Lah ya mulakno kowe sing cak enom, tak kon ajar nata. Supaya nata ukir ning Jepara iso dikenal meneh ning luar negeri. Ngono nang rungokno bapakmu ngomong. Ya wis ya nang, tak tinggal sing sinau temenanan. Oke? Iya, Pak. Kang, titip anakku ya. Oke, Kang. Juara sing temenanan. Tak warai. Oke? Oke. Sip. Tos. Ini iki kene, Nang. Tak ajari. Sampai dhisik ya. Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, iki di berat-berat iki gajaran. Sing Nang tak ajari. Minta kake ya sing temenan. Iya, Pak. Kurang lebih ngono, Nang. Ngono ajar bisa di dhewe. Ya. Ya. Wes dilanjutne, Nang. Pak, grekno kopi sik. Sinau sing temenan, do gue. Ayo, yo. Nanti bener aja ngomongannya Pak Agus. Ajar nata iki ana rugine. Terus nyerah aku dhewe sapa sing terus aku. Mari tingkatkan karya karsamu, jadikan Jepara